lawan bangsa di Siluman. Dadi lamun sira iya dadi batu sandungan, dadi jurang penghalang, dadi pager baja. Para santri, ajak layatan kepung. Ayo, ayo para santri, kamu tuh bener bisa nyadak peanggara. Kadang santri, lurus selamat, lurus selamat. Ayo, Aja sahabat karena ya. Iya. hati bangsa dan manusia ini curi tempat panggolan aja lagi jaipun singana ning alas cilana bakal ditutup. Aku perlu miliki jaipun tahu di pihak ada. Sawaning kedokan waktu dawa pengasahan, waktu dawa pengasahan. Urip pajalok nakal, wong nakal mangsa langgengan, eling-eling mangkang, eling ngomong kuning dunya, takdir bisa dipungkiri. Ngaturaken matur kesuwun Bonda Eri Sangok Iroy Kedik Kang Wardaya sedulure Wiramandala dewek saking Sukaslamet Kang Wardaya sareng Nok Iroy Kedik sareng Bonda Eri Kedik sareng Nang Febri Kedik ayahe perdi kawirangaken Mama Satya Kang Supandi Bos Mutiara Padi Kang Karyo Mimi Mon Mama Eko Tengse Sami Nyakse Setapak demi setapak sulangkakan kaki, iwal nuriting suku lan kedepe netra semplah ing limbihan paribasane. Apa mulane dirine isun Nyai Ipon ninggalaken panggonan tepate ananing alas kali Cilelana. Sing sengaja isun lagi turba turun ke bawah, isun lagi pailaran
biang keladi, biang kerok atau biang keonaran sing ana ning alas Kali Cilelana. Sebab waktu saat saiki Kali Cilelanang anak kang notor, Kali Cilelanang anak kang babat, sehingga ngusik ketenangan isun Ratu Ipon sebagai penghuni. Isun rasa beli tega ngerongkok akan jeritan dan rintihan anak putu siluman ananing Kali Cilelanang. Kali Cilelanang sing maune adem ayem tentrem kanggo manggon anak putu sekabeh, tapi sekian barang dijamah kelawan manusia, rasa panas, rasa gerah batinnya Nyai Ipon. balung jagung gawe dugel ningatin dasar wong seliti kurang penganggin, wong demen dikurang pengalem, bonde nadin bonde nabil sing paling ayu dewek sampun alis lawase nang Febri mamaku Rasmita gede. Mulane semono bakal tegawe perhitungan. Sapa bae manusane sing wis mengganggu ketenangan Ratu Ipon ora bakal lepas saking cengkraman tangane isun. Bonggan sapa gawe kawitan, bonggan sapa gawe lantaran, utang lara dibayar kelawan lara, utang pati dibayar kelawan pati. Sapa bae manusane apa manusia mau wis bosen urip konon kan kaya sakti-sakti dewek, kaya dikjaya dewek, pira si kandel kulite manusia mau kumawane kumalancang kelawan Nyai Ipon. Kurang aja manusia dasar manusia sing orang duweni perasaan, salah dewek kadang-kadang setan sing dadi sasaran. Belarak namang kepang dilawan di DP Mas Naryo sarang ini mulai kedekan sepandingan ke Mas Mutiara Padi sampun alis lawase kang kliwon Tanjung Kerta Mama Suwis Mama Darwi gede. Kerasa pegel lumakone isun Nyai Ipon arep lirendingin sedelat. Hitung-hitung kanggo ngormati Bapak Kuwu Rasmita, Bapak Kuwu Rasmita kuwune wong Tanjung Kerta. Wabil khusus kanggo panitia kabeh bae ora ketinggalan kanggo Mama Sofi, Mimi Elis, sedulur sing Cipedang Kanem, ngormati kanggo Ayah Denok, Bunda Denok, calon tuan rumah, Mimi Haji Carini sing duwe nok cinse, Kang Kaji Udi, calon Kuwu Taman Sari, ora ketinggalan kanggo Kang Lebih Gaul, Bunda Lebih Gaul, sing duwe putu loro. Wabil khusus kanggo Kang Catim Bos Tahu. Terus kanggo Kang Oman wong suka selamat yunang kembang warna pitunde disiramakan supaya adem.
Bapak Kuwu Rasmita sayang kanggo nok Nana Angel anake Mayi wong Nagrang kanggo Ang Nano bos gorengan Kang Jasuke Keding Duda Araban kanggo Mimi Latif wong Bangong sedulur dewen najan adus banyu kembang warna pitu puasane Mamaku Rasmita sampai seminggu percuma langkasih bisa bantu hati ketutup atau selir kaya watu kanggo sapaan sapa sayang warga sering pisan Ibu Arka gawe lara Ibu Arka main cinta Ibu Arka nyolok ning mata diomong jawabnya cuma baturangan bukti nyatane Ang Nano gandengan tangan kanggo Kang Catim bos tahu Mamai Shopee Mimi Elis Ayah Denok Bunda Denok Kang lebih gaul Bunda lebih gaul Mimi Haji Carini sing Denok Cinsu Nok Nana Angel anake Mayiyi Bapak Kuwu Rasmita sayang Kuwu Wong Tanjung Kerta kanggo Mamalan Mimi Sheila kanggo Bapak Mus Kantine Wiramandala bonggan sapa ngawiti bonggan sapa nyakiti bonggan sapa sing ingkari janji ikatan tali kasih nang apa dinodai buktine kula ditinggal hari kanggo Kang Budi Prasetya sing bulak paren bagian ganteng Mama Kliwon bagian suki Mama Kliwon bagian bagus segala galane Mama Kliwon sayang lamun deleng sing mencrang hati gampang kegembang ora sudi Mama Kliwon dikawin sampean Mama Kliwon sering pisan Mama Kliwon gawe lara Mama Kliwon sayang Mama Kliwon nyolok ning mata diomong jawabnya cuma baturangan bukti nyatane gandengan Mama Kliwon Mama Kliwon sayang wong sing paling eman dewe Mama Kliwon terus Mama Kliwon sayang Mama Kliwon maning Mama Kliwon kanggo sapaan Bunda Nabil
sing paling ayu dewek Bundai Nabil, Bundai Nadin, Bundai Nabil, Bundai Nadin, wong sing paling ayu dewek Bundai Nabil terus Bundai Nadin maning kanggo bapakku Rasmita. Bongkan sapa ngawiti, bongkan sapa nyakiti, bongkan sapa sing ingkari janji, ikatan tali kasih nang apa dinodai, buktine kula ditinggal kari Kang Kliwon Bapak Kuwu bagian ganteng rupane, bagian suki dunyane, bagian bagus segala galane, lamun deleng sing mencrang ati gampang kegembang, ora sudi dikawin sampean, wong suka selamat, wong suka selamat. Najan adus Kang Wardanya, aduh sayang wong suka selamat, puasane Kang Wardaya sampai seminggu, percuma langkah sing bisa bantu, ati ketutup atau selir kaya watu. Dewata yang agung, jareng basane dilali-lali angger batin ora bisa lali, najan dililipur batin angger ora bisa kelipur, pikiran sing lagi duweni rasa amarah tetap ganjel anane ngati, mulane isun rasa penasaran, waktu kian isun bakal ngembat ajian kaca benggala supaya bisa membuka sapa menusane sing kumawani kumalancang babat alas anane kali Cilelanang. Hong wilaheng hong astaga, ternyata kaca benggala sakti ora bisa membuka takbir, kaca benggala waktu sekian ora berarti. Ratu, Ratu, tiwas Ratu. Jin Celemen, Ayo di kumpul di. iyu kringkel jamban, setan bocil, kumpul. Iyu, kringkel jamban, cacinganil kumpul. Ayo kumpul. Juragan. Ya. Juragan Buncil. Apa? Ngadep kelawan Pagusten Ratu Impon. Kudu sing sopan kabeh ya. Awas pada Paris. Ratu. Iya, Jin Laduni.
aja kaget seketak ane iung sebatur ya. Nyatane kali cilalanak ning sejerone bulan-bulan kin kaya ora aman ratu. Bener Jin Laduni. Ake bangsa yang manusia kang wani rusak ning panggonane aku ratu. Bener ratu kayak konon Ya. Benjang padangnya kali cilalanang aku harap mangko ning endi ratu. Oh bener ratu. Sabar Jin Laduni. Aja cilik hati putus asa lan harapan. Isun ratu ipon sebagai penguasa ananing kali Cileunang bakal membantu atas segala panggonan kanggo sira-siraan kabeh. Aja khawatir, ratu ipon bakal bikin perhitungan kelawan manusia mau. Patokane singaran manusia yalah kabosen-bosen le ratu. Ya. Musik ketenangannya bangsane aku. Justru ning lebakian Jin Laduni. Apa mulane sira-siraan kabeh tak kumpulaken kelawan direne Nyai Ipon. Sing sengaja isun jaluk bantuan karo sira-siraan kabeh. Latala. Bantuan sing diharapaken kelawan Nyai Ipon. Sira kabeh kudu bisa nyebaraken wabah penyakit lawan para penduduk. Penyakit mau sing laka tambane, penyakit mau sing laka obate, yaiku sebaraken penyakit buduk. Rayi pun Ya, aku Raja Sakti. Rayi Braja Sakti. Terbang gede kaberan setekane awakmu. Berarti jelas bakal menambah kekuatan Ratu Ipon kanggo nyerang manusia kabeh. Rayi Ratu. Ya, Pirasa aku nggak diorena. Apa tempat panggonan sudah ditutup melawan bangsa dan manusia. bener. Ratu pun Ya, Jin Laduni. ning lebakian. Apa sih terbaik kelawan sira Ratu ibu. Kanggo tutup balas kelawan bangsa dan manusia. Rongokaken Braja Sakti. Iya. Secara kasar mungkin beli bisa. Bangsane dam yang berkayangan berurusan kelawan bangsane manusia. Justru kun satu-satunya jalan digawe huru hara, digawe heboh ananing kabeh manusia. Berarti pengrune aku mau siramu bakal disebarnya penyakit kuno. Ora salah Braja Sakti. Ulat helele kian bangsa di siluman tak tukas sena maring aku kelawan rati sebarna penyakit kanggo masyarakat singa tinotor tempat panggonan ibu. Ratu, Ya, waktu kapan dan bulan kira-kira bangsa dan manusia sengaja digawe mati kelawan bangsa aku Ratu. laka waktu kang becik dina kang bagus saat saya kipisan.
mumpung jaga tening tengah wengi wong pada turu lali kita sebarakan segala penyakit terutama penyakit bodok mau jin laduli. Kawitan gawe lantaran menusak lawan bangsa kita ya mulai sembunuh ayo kabeh bangsa dedemit bangsa cicilimin lan uga akang Raja Sakti ayo ajak kesuwe ayo di Beral barakan penyakit di cacingan di hiu kringkel jamban wani nonton manusia pira kekuatane manusia bonggan sira berurusan lawan para jin setan dam yang berkayangan mulane semono aja kaget sira lamun bakal digawe huru hara ananing penduduk kabeh rasa blit percaya senajana isun ratu ipon ora bakal tinggal dia menang ananing kali Cileunang sengaja isun pengen ngamat-ngamati para pasukan isun hiap tanggung jaluk kapal dituruti diturut mangsa kesun Mama Riana saking Tegal Pelem sing duwe telur asin sareng ibu kasari gede ibu kastiri sing duwe RT 04 ibu kastiri Mama Mika Mama Sulis sareng Bapak Karwide gede panitia buyut aram-arum dewe Kang Kliwon Tanjung Kerta ngaturaken matur kesun sareng Wiwi Hajat Sari Ria Keding sareng Bonda Irino Kiro Kang Wadaya ajaran sedulur Wiramandala Dewe Kang Karyo Kang Supandi minangkane sing ngormati sore padang esuk kaya katon pisan sampai batu Kang Ulis Tanjung Kerta dinali-nali di Wisalale dinali pur brek lipur nambah lawas nambah kemutan